Kados pamundutanipun Pak Sadiono, mbok menawi Pak Sadiono gantos lagu menika sampun dipun napa nggih dipun pinangkani menapa badhe duet kali Mbak Yuli gantos lagu Dewata Sena nggih saged dados mawon embut oh kali Mbak Yuli ya. Iya, menyantani Yul. Yuliko. Menika Mas Sadiono lho, Mbak. Nggih penggemar berat jenengan lho. Mas Sadiono. Wah, lawas mboten kepanggih kali Mas Sadiono. Sami sehat, Mas. Alhamdulillahirabbil alamin. Lawase nggonku ketemu. Lagune napa Mas Sadiono? Ana sing jeruk jambu alas apa? Oh, jambu alas. Dados malah niku cocok. Nggih. Cocok banget. Sehat Pak Sadiono? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Sehat Pak? Oh iya, supek je. Aduh. Karo bapake ya. Nggih kali bapake Bapak Sadiono. Anggere selawan karo aku ora tau diambung nang Yuli. Lah, pengen Pak? Aja. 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 Monggo lagune Jambu Alas. Monggo, Pak. Panyuwuran saking Bos Betor. Nggih, dipun sekaraken dening Pak Sadiono. Ayo. Nggih. Napa badhe bareng monggo? Mriki? Monggo. Mas Betor? Lar papa, loro lawan siji enggak apa-apa. Kuat Maksudnya lo golek nembang. nembang. Nggih, Ayo. bentar. Oh ganti randa kempling. Oh ya. Siap. Siap. Saniki riyen nika Kang Sadiono. Nggih. Monggo Mas. Silakan lagi. Kelingan manis Manis esen kelingan ramah ketuyun Uyuni Nolan kasih sayangi Kasih sayangi Repati Tekati ojoni Ah
wis terima kasih Mas Matur Faris. suwun. Matur suwun. Nggih. Saking pundi Mas? Karang Jintung, nggih. Matur suwun Pak Sadiono. Matur suwun, Kang Sadiono. Sehat selalu, Sehat selalu. nggih. Dipun murahaken rezekine, Injih. panjangaken yuswane.